Sakniki Mas, kula ajeng taklet Mas. Umpama lho Mas, nggih jenenge pertanyaan. Kan tidak boleh nih kalau misal berbicara di dalam sholat leres. Pertanyaannya nopo? Pertanyaannya Mas, seumpama Mas, nek berbicaranya niku lah sengaja, ndak boleh nggih, ndak boleh. Batal nggih, batal. Lah nek umpama niku lah sengaja pripun Mas? Nggih, mungkin boten Pak. Jagongan ning sholat tapi ra sengaja. Mungkin boten. Mungkin mawon. Nek jenenge pertanyaan bebas. Mbone kira tau kedaden tapi kan ra senenge dhewe lah sing pertanyaan. Wong iki pengajianku sak senengku sing takon nggih, sing jawab ya aku nggih. Lah terus apakah mungkin Mas, secara tidak sengaja jagongan kan mlebet salat Mas? Mungkin boten, mungkin banget Pak. Jadi mungkin banget. Tapi kalau saya belum pernah melakukan, jenenge wong salat itu sadar nggih. Sadar nek niki napa nembe salat. Tapi bisa jadi om jenenge wong lali wong ora mudeng wong cilik karo ngedan kan. Astagfirullah. Boten sengaja di dalam sholat tadi bicara Mas. Mungkin boten, mungkin sekali. Pernah gak Pak ini terjadi di zaman Nabi? Pernah boten? Boten sengaja ngobrol pas mlebu sholat. Zaman Nabi pernah boten? Pernah Pak. Milone jenengan ra sengaja apa-apa nggih. Tukang praktekin. Dikirane aja ngasih kelingan sholat. Nggih, ra sengaja ning ra iso. Baik, niki membahas tentang bicara orang di dalam sholat tapi tidak sengaja. Okay. Apakah pernah terjadi di zaman Rasulullah SAW? Pernah. Yang dulu saya bahas sujud sahwi niku lho Pak. Okay. Rasul di hadisnya Abu Hurairah radhiyallahu anhu dan Sahih Bukhari kali kitab Sahih Muslim. Jadi kisah ketika Rasulullah sholat ya sholat al-asyi, embuniku sholatnya dulu tayi asar pokoknya sing jumlahnya petang rakaat niku. Rasulullah pas nuweni sampun dugi 2 rakaat. Rasulullah lali salam. Nggih, summa qoma ila khosyabatin ma'rudatin. Lajeng Rasulullah berdiri senderan tenggen kayu masjid ngadeg. Fawadoa yadahul yumna alal yusra, tangan kanan kalih kiri digabung wasyabaha. Terus niki dijaringke ngeten niki. Wa doa khadul aiman ala dorika fil yusra. Terus pipine sing kanan ditempelke tenggen mrikine sing kiwa. Ngeten niki Rasulullah. Ka'annahu gutbah. Seakan-akan Rasul itu duka. Bar niku napa? Nggih, fil qaumi Abu Bakar wa Umar. Di dalam kaum itu ada sinten? Ada Abu Bakar, ada Umar, Pak. Ning rame sing wani jagongi Rasul. Lah ketoke Rasulullah duka ten mriku kok. Akhire enten wong jenenge Dulyadain atau Filbab, nggih, Ibnu Amri. Niku takon, "Ya Rasulullah, usirati salat." Wahai Rasul, salate niku sampun dipangkas to. Napa bisa hafal, nggih? Napa anasita, napa jenengan lali? Nggih, jenengan niku sengaja memangkas salatnya dari 4 dadi 2 utawi jenengan kesupen wahai Rasulullah. Niki pertanyaane sinten? Dulyadaini, nggih teng mlebet masjid. Rasulullah niku sempat medal Pak dari masjid Pak. Nggih. Bar niku Rasul jawab, "Lam ansa walaku kasar, Dulyadain aku durung rasa lali. Aku ya urung rumangsa yen aku tak pangkas salate." Nggih, Rasul lajeng takut kali jamaah, "Kama yang kulo Dulyadain." Sing diomongno Dulyadain iki pernah ora wae jamaah? Anggih ya Rasulullah. Niki dalil bahwa saya menapa kesaksian wong akeh niku menang dibandingkan dengan kesaksian kita sendiri. Terkadang ada niku nek ngomong saking napa senenge utawi napa kan kleru, nggih. Tapi rasane bener, tapi disalahkan orang liya. Nah, yang diambil hukum adalah kesaksian orang banyak. Bar niku napa? Sumako mafasallam alaihi. Lajeng temriku Rasulullah ngadeg, bar niku Rasulullah genepi 2 rakaat, nggih bar niku Rasulullah salam. Ingat Pak, salam berarti napa? Salatnya lagi rampung. Enek jagongan ra. Lah iki jagongane wis akeh, nggih. Akeh Mas, akeh, nggih. Sengaja lagi, boten sengaja jenenge lali yo. Nggih to. Mila nek panjenengan misalnya menemui keadaan seperti ini, bakal boten karena niki hukumnya tidak sengaja. Boleh dan ini terjadi. Sangat kemungkinan terjadi ketika nopo imamnya niku lupa dalam jumlah rakaatnya. Oke Mas, aku paham Mas. Berarti mutlak tidak boleh berbicara di dalam sholat. Saiki pertanyaannya orang yang jero sholat Mas. Ngobrol di dalam sholat aku paham Mas. Pertanyaannya sekarang Mas, nggih, ngobrol pas Mas, nggih, pas nopo Pak? Pas khutbah Jumatan, wah akeh tenan wong kaya ngene iki nggih. Dadi pas ngene iki pripun hukume? Ngobrol jagongan pas khutbah Jumatan. Pripun niku hukume Mas? Nggih.
Nek jenengan takut hukum ngeten iki ya gampil jawabnya karena ini sudah ditentukan dalam hukum syariat Islam. Pertama, saya paringi rumiyin dalilnya tonton riwayat Abu Hurairah teng Sahih Muslim Pak. Nggih. Man doa sinten wae ingkang berwudu fa ahsanal wudu dan memperindah dari kualitas wudunya. Suma atal masjid lajeng tindakan wonten masjid nggih suma yunsit idatakala imam wa yastami terus meneng nggih terus mirengaken nek imam nembe ngomong nggih gufira lahu ma bainal jum'ah maka akan diampuni dosa dia di antara dua Jumat. Jenengan pirsa teng hadis Sahih Muslim Pak enten tulisannya Pak waziyadatu salah satu ayat plus 3 hari setelahnya. Berarti apa? Niki Jumat, ketemu Jumat, siji, Selasa, Sabtu, Minggu. Tekan Minggu niku dosane diampuni. Nggih, niki khusus di riwayatnya Sahih Muslim. Berarti niki dalil pertama apa Pak? Kalau kita berwudu, tidak ke masjid, kita meneng, kita mireng pengawasan, mireng meneng nopo, meneng mirengaken pengawasan. Berarti nopo, niki menafikan uang sing meneng tapi nopo turu, nggih, tapi turu. Meneng kita batang nih turu, gini, turu. Jangankan jenengan tades, kabeh tukang kandhane turu kok, nggih. Ya, nonton Pak, jajos. Niki menenge meneng mireng Pak, nggih, meneng mireng. Kulo niku nek isi khotbah, tak sengaja bengok-bengok. Gen apa Pak? Gen ora turu ngono ya do turu piye jar kebiyangan tenan nggih. Mboten ora wong iki nggih. Pokoke ngoten niku sengaja kula isih do turu piye jar. Yen paling penak niku turu pas apa? Pas Jumatan kali pas pengaosan nggih paling penak biyangan. Tayyib, dados meneng mireng. Dalil nggih bahasanya napa? Mireng teng mriki satu ketetapan hukum kalau menafikan orang yang ngobrol pas Jumatan itu salah atau menyelisih hukum. Tapi kalau dari jauh nggih boleh ndaknya nanti di akhir, okay? Saya dari rambut, oke Mas, berarti ada dalil yang lain. Oh jelas. Apalagi Mas? Yang kedua Pak, riwayatnya dari Salman Al Farisi, okay? Dari mana riwayatnya Mas? Tentang Sahih Muslim. Bagaimana perkataan dan yang disampaikan oleh Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam Mas? Oke. Rasul temriki ngendika, okay? Man tawaddoa, layak tasilu rajulun, okay? Tidak ada orang yang mandi di hari Jumat. Sampun nggih, niki dalil bahwasanya menapa Pak? Nggih, yen Jumatan kuwi adus. Mas, nek mandi pas Jumatan iki jenenge hukume pripun to Mas? Jenengan nek buka secara hukum rajih dan termasuk madhabnya jumhur dan madhabnya muhaddisin sing jenenge wong adus mandi besar niku mlebet kondur teng hukumnya hadis ya Ibnu Bukhari Muslim manja'a minkumul jum'ah oleh tasil sapa wae sing mau Jumatan kudu adus lho Pak. Jenengan yen nek tak ngerti saking dalil niki Mas berarti nek Jumatan kudu adus Mas. Nggih, berarti nek Jumatan mboten ngagem adus pripun? Kita merojekkan Pak bahwasanya napa? Wajib hukume wong sing adus tindakan tengger Jumatan nggih. Mila dalil tentang mandi ketika Jumatan akeh kegiatan. Mandinya atau mandi biasa Mas? Mboten Pak, niki mandi besar nggih. Mandi besar, mandi yang perlu niat dan perlu ibadah. Mila jenengan nek kiai kantoran jam 8 mangka diniati jam itu dewa pun mandi besar. Aku niat monggo digo napa? Digo Jumatan. Mungkin nek pas jam 12 enggak usah mandi besar lagi. Nggih, mila niki dari hukum. Manjaa minkumul jum'ah layak tasil. Nggih, layak tasil ahadukum rajul. Nek wong niku makan Jumatan, mandi Jumat. Nggih, wa yatahhar masa lantas bersuci semampunya. Bersuci niku napa? Ya wudu dan sebagainya, Pak. Nggih, dibabakaken wa yadahinu min duhnihi. Berpekatan mangkat teng masjid ngagem napa? Meminyaki rambut. Mas, berarti meminyaki rambut iku angsal to? Angsal, Pak. Berarti dalil pomade niku enten to? Enten lho piye? Oleh jenengan ngagem pomade monggo ora apa-apa. Mas, nek pomade misalnya untuk lemes Mas nganggone lem kayuan sama serap apa? Wong anak parok nggih. Angsal nggih. Apa alteko Mas silahkan nggih. Tidak ada pelarangan, Pak. Jenengan ajeng pometan niku napa melanggar sunah boten
Sing dadi pelanggaran iku napa? Jenengan komet rambute kozak. Sing mriki entek, nggih mriki napa kandel rambute. Niku mboten angsal, nggih. Mila nek cukur niku rata, mboten angsal mriki ditekke, mriki utuh. Utawi mriki entek, mrikine utuh, nggih. Mboten angsal, nggih. Nek niki elek ya kan nggih. Jimpon un, nggih. Jungkon un, Korea Utara niku lho Pak, niku kozak. Nggih soalnya rambutnya kata niki, nggih rambutnya sing niki tipis Pak, nggih kuping tipis mrikine kandel. Mboten angsal. Niki kados tentara ngoten niku lho, kok tak cepak niku nek tangan hukum lho nggih, aja kok padakno karo budaya nu, rek ya. Ora cocok broto-broto. Nika mungkin hukum syariat Islam. Nggih, mboten angsal. Mula jenengan ngaji cendhek-cendhek santen, nggih. Mrikine entek dibabak entek, nek cukur Madura Pak biasane nggih gayane. Mriki entek terus mrikine enten kandel. Nah, ngoten niku. Mbok pripun modele pokoke boten angsal. Jungkon pun niku boten angsal. Napa melih mriki jenengan paringi dalan tumo, Pak. Ra itu meneh nggih. Sret nggih. Mas dalan tumone napa dalan tumo Mas tak kei syahadat asyhadu an la ilaha illallah mriki Allah Mas. Angsal wong petuk nggih. Wong edengan Mas Dol. Boten angsal Pak, niki koza. Kan hadisipun Ibnu Umar teng Bukhari Muslim dilarang kalih Rasul. Termasuk napa? Jenengan cukur. Kuncung ngeten iki boten angsal. Nggih, utawi jenengan ngeten iki entek, mriki entek, nggih, boten pedak. Pokoke entek, cuma nikine napa? Sing dawa. Nggih, boten angsal. Utawi sing kados godes-godes dari belakang niki Pak. Mrikine entek, mrikine cendhak, mrikine dawa. Nggih, niki wis godesna niki guali niki Pak, nggih. Wis kaya manuk ciblek niki nggih. Ora nek ganteng-gantenge blas. Uang niku sebetulnya Pak, rasa ngomongnya hukum agama, hukum tentang fitrah saja Pak. Ora saya kenal dalil. Anggere cukurane kados manuk ciblek itu kok gantenge Pak ora. Nggih, wis tumpangane C100, nggih, kenal pote blong, nggih, rambene mrongos, domble hitam begiting, nggih. Wis kurungan lah, ngoten iki sarane gantenge blas, nggih. Mila niki semua boten angsal. Didawake buri niku boten angsal. Terkadang saya melihat cah cilik dingirik karo wong tuane. Ngeten iki cah cilik ramen kedaden kecuali wong tuane entuk. Tenan Pak. Nggih. Soale mesti wong tuane niki ya alumni Gali. Nggih. Alumni Gali niki Pak. Yakin saya nggih alumni Gali. Mula boten angsal, nggih jenengan cukur mriki dintekke, mrikine tesih, nggih boten angsal. Niku naminipun koza. Mila Mas, pripun hukume kan durung oleh Mas pembahasan siap. Hukumnya dewa ngagem minyak angsal berarti Mas. Angsal. Duhen niku napa Pak? Duhen niku artinya pun minyak yang terbuat dari lemak binatang. Nek zaman biyen niku mereka niku minyai rambut saking lemak sapi. Sapi niku dipanasi lemake. Mungkin nek sampun panas cairan tak. Niku mungkin dibundut, dioles-olesi ngeten iki. Nah, diparingi tenggen rambut boleh. Jenengan ajeng komentar niku mboten napa-napa. Minyak nyong-nyong ora apa-apa, ora narik ijo ya ora apa-apa nggih. Ora apa-apa, mboten napa-napa. Nek niku sisan diaci nggo semen ya ora apa-apa nggih. Terserah, sak senenge jenengan. Toye. Berarti minyak rambut pas mangkat pengajian, mangkat Jumatan sunah Mas. Sunah, nggih, sunah. Monggo niki silakan nek jenengan praktekke. Bibar makaten buaya masuti ban minti bihi baitihi terus lunga metu omah tidak anteng masjid nganggo minyak wangi. Lho, pernah saya bahas kemarin nggih, rasa bahas minyak wangi langsung ngene. Nggih, minyak wangi. Bar niku napa? Sumaya khruju ilal masjid. Lantas keluar mengarah ke masjid. Wala yufariqu bainas naini. Niki Pak, dipirsani baik-baik. Rasulullah mendika teng hadis Salman Al-Farisi teng Sahih Muslim, hadis sahih nggih. Fala yufariqu bainas naini. Boten belah wong sing lungguh. Nah, niki adab Jumatan. Utawi adab nenggon pengaosan. Jenengan pengen entuk sop pertama, teko gasik. Nggih, tekone baradan lewat tekan buri belah kabeh dilangkai perlu buri digajul nggih. Makanipun belah tok ngeten niku mboten angsal lho Pak. Nek ana hukum jenengan misal nglipir saking wingking dugi ngajengan. Niki pundake wong jenengan ngeten iki diwewati ra entuk kecuali imam. Imam menangan nggih, imam menangan. Wani ra entuk jalan ya aku mulai nggih. Isinen dhewe. Iya. Makanipun nek belah niki mboten angsal. Panjenengan ngersakaken pengen sok di depan, silahkan datang di awal waktu, nggih. Masya Allah, nggih, Islam niku adil. Jenengan nek pirsa mawon Pak, mung dalam urusan bab Jumatan mung minggu mawon Pak, ora entuk belah. Bahkan Pak,
Ada satu hadis, di hadisnya Ibnu Umar tentang Bukhari Muslim. La yajlisu ahadun wa yuqimu ala akhihi summa yajlisu fihi. Ora entuk wong niku linggo teng sebuah tempat yang dimana dia niku ngedeke wong sik terus nglungane dedeke linggo, boten angsal. Nggih, boten angsal. Mila jenengan nek pengen hukum adab, pasti apa Pak? Berbicara tentang etis atau norma. Artinya jenengan pengen lenggah niku dereng enten panggil, entosi no. Nggih, entosi. Kajene wong niku ngalih, nggih, kajene niku ngalih thayyib. Makanipun niki nek panjenengan saged prakteke sae sanget. Boten belah tenggan pundi niki, tenggan luguan, nggih. Bibar makaten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumayun sin tidak kalaman imam, terus meneng nek imam niku khotbah, nggih. Bibar makaten illa ghufira lahu ma bainahuma wa bainal jum'ah, maka akan diampuni dari dua Jumat. Masya Allah Pak, ternyata wong Jumatan niku diampuni dosa-dosanya selama 1 pekan, luar biasa. Jenengan apa pernah gagas? Orang tahu gagas, nggih. Wong Jumatan tekone pasti komatok, nggih. Mula tahu gagas, padahal fadilahnya sangat agung. Mas, pertanyaannya mbok jawab Mas. Ngobrol karo berarti piye hukumnya Mas? Oh iya. Lalu terakhir Pak, riwayatipun Aisyah Pak, niki teng kitab Sahih kok Aisyah. Riwayatnya Abu Hurairah Pak, teng Bukhari kali kitab Sahih Muslim muttafaq Pak. Iki mau Muslim tok, niki Muslim tok, niki Bukhari Muslim. Nggih, napa Mas kendikanipun Rasulullah Mas? Nggih, idza qala li sahibi ansit wal imamu yahtub yaumul jum'ah faqad lago. Sapa wae, nggih, nek pas enten kahanan imam Jumat lagi khotbah, jenengan ngelekke kiwa tengene, hei menengo faqad lago. Jumatane jenengan sia-sia. Ngelekke lho Pak. Nggih. Terus waman masalah faqad lago. Terus itu mawon sing Jumatan dolanan krikil, nggih, faqad lago, sia-sia pula. Zaman sakniki saya melihat uang niku nek Jumatan napa dolan krikil Pak. HP jabang bayi. Nggih, HP malah online game FF Pak. Nggih malah main pas Jumatan jian petruk tenan iki nggih. Nah, makanipun angsal Mas, boten angsal. Niki masuk hukum pelarangan Mas jelas. Jadi gimana Mas? Kalau ditaati hukum sholat Jumatnya sah, tapi bernilai atau tidak ada nilainya alias sia-sia. Niku kagem wong sing ngobrol tenggen pas Jumatan. Mila niki ngomong ke adab Pak, nggih. Adab niku pasti. Makanya kalau panjenengan pirsa, di dalam satu hadisnya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sing nikmawan sing umum. Abu Qatadah sing kakak kedadean nggih teng kitab Bukhari Muslim dados kawen Rasul sallallahu alaihi wasallam niku nembe salat Pak salat Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi niku nembe salat fasami ajalabatil rijali Nabi niku krungu swara brag-brug saka mburi masjid nggih swara pokoke niku swara sing boten indah swara sing rame. Bar niku Nabi sallallahu alaihi wasallam rampung salat tanglet masya nuku para jamaah kowe mau do ngopo nggih do jawab Pak sing jare suarane bragduk dek wau ya Rasulullah istajana sholat kami semua kesusu lunga mlebu nenggon salat nggih niki termasuk apa wong sing kesusu mlebu salat karo mlayu. Oke, ini masuk hukumnya Pak. Lajeng dijawab kali Rasulullah SAW. Ida ataitumus sholat, nen jenengan marani sholat do Rasulullah ngendika. Sapa wae sing mlebu, sinten mawon sing marani sholat. Alaikumus sakinah wal waqar. Nggih. Cukup harus menghadirkan ketenangan, nggih. Wal waqar, tumakninah nyantai, nggih. Faman adraka fasolu sinten mawon nek kepethuk imam entuk rakaate salat wis melu langsung faman fatahu sinten mawon lebu tapi telat ora metuhi imam atau telat lain tuh rukuk lain tuh sujud fatimu digenepno dhewe niki dalil Pak yen wong ada mlebu nang masjid iku aja do playon biasa mawon wudu kok dipirsani niku ajeng rampung imam ya wis gen rampung salat dhewe nggih kados wong sing sepuluh diajak jamaah ngoten nek ra gelem salat dhewe mboten mawon makanipun boten angsal jenengan iku mlebu teng masjid
dengan perasaan apa? Tergesa-gesa. Pelayan niku mboten angsal. Sakinah nggih, kudu tenang. Niki jenengan pirsani. Angger jenengan petok ya wis mlebu salat. Mboten petok digendhem iki ya, Mbak. Mas, kula ditakut Mas, umpami lho Mas, imam mlebu nggih. Kula niku telat Mas. Imam niku lagi sujud kedua Mas. Sujud pertama duduk di antara dua sujud. Bar niki ngadeg Mas. Bar niki ngadeg. Mas, apa kula niku ngenteni ngadeg Mas? Ngenteni ning dhuwur Mas, ngadeg ngeten niki Mas, nggih. Apa kula langsung mlebet? Ingat Pak, jumhur semua madhab imam itu sepakat. Yen napa? Yen dengan hadis ini dengan dalil niki pemberitahuan penekanan sinten mawon mlebu salat temoni imam wujud gerakane apa langsung gabung. Mbok niku sujud keloro aja kok tunggu. Makanya saya banyak sekali mendapati kamu seperti ini. Saya heran. Kenapa orang niku malah nunggu? Bahkan baru tiba tenggen sujud pertama nunggu piye? Kaya golek manuk karo nggih. Meneng lho ngopo babang iki? Manganipun nek jenengan pirsa nembe keadaan apapun silakan masuk. Nggih. Bola-bali Pak, niki termasuk apa hukum syariat Islam. Adabnya di dalam masjid. Berarti apa? Adab di dalam masjid butuh napa? Ketenangan. Adab di dalam masjid butuh napa? Tumakninah. Masjid niku Masya Allah Pak, butuh juga harus pakai rasa malu. Kula nek jenengan buka surat Al-Hajj. Dari kawa yu'adzim sya'airillahi fa innaha min taqwal qulub. Sapa wae sing mengagungkan di dalam masjid ataupun mengagungkan apapun masjid, maka dia syiarnya bertakwa. Mila niki adab. Nek masjid jenengan sangoten mlebet, tolong Pak dijaga adabnya. Etika gerak-geriknya, sak lisan-lisane niku dijaga Pak. Nggih, aja terus ning masjid jenengan cangkul blawur terserah ngopo mawon seakan-akan tidak punya ilmu. Ini adalah hukum adab Pak. Makanya malu niku dibutuhkan boten hanya saja di luar rumah, bahkan di dalam masjid pun itu berlaku Pak. Dengan cara apapun, Masya Allah, nggih. Kalau kantong gone, niki yang banyak saya temui Pak, nggih. Wong niku nek teko mlebu ning masjid, kula niku heran. Ngopo kok wong niku biasane ra gelem salaman karo liya-liyane. Nggih, terkesan ngindari. Dan orang itu Pak, termasuk salah satu adab, nek petuk karo dulure tenggen masjid, mboten ora kenal, mbok disalami sapa di tangane ngoten lho. Semuanya Pak, ora kok mergo Pak gene dhewe terus disalami liyane ora kenal. Mboten, semua harus disalami. Ini perlakuannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya niki saya, kula pernah kedadian ngene iki Pak, ngisi teng desa Pak. Jadi yo mantel pengen tak bajul sirai yo lho. Jan kula anu yo nggih. Dadi nek wong limo, kula niku biasane nek pas mulih itu nek wong nang jaba tak salami Pak nggih. Kalian jiko sandal. Tak salami ji. Pas terakhir dhewe, enek bapak-bapak kudu gelem disalami ngene disalami wong limo Pak. Gedeke tangane lagi nyetek-nyetek mlebune nggon kaos ngene Pak. Dia cepet bayi. Iki aku terjadi dilema. Perdebatan antara malaikat hatiku dan setan hatiku. Nggih, ndro kowe salat to, kowe salam ora? Kowe nek salam nyelisi sunah Nabi Pak kok mbok salami. Ning setane ngomong, mosok mbok salami wong kelek ano. Tangane mlebune nggon kaos Pak, jabang bayi. Jadi jagoan karo kancane ngene iki jan tenan urip sama watu tenan piye nggih. Kuwi dilarang karo serigala tenan iki. Nanti ada wong jagoan karo kancane papat serang di masjid rampung pengajian, bar rampung salat Isya Pak. Tangane semeti ngentek-ngentek ngene iki mbok niku jabuti kok piye ra mudeng. Apa niku ngukur-ngukur ra mudeng Pak. Sing bener tangane niku mlebeng kaos. Wis mangkate nggo lambe kaos partai, sarungan jan rambut janji. Nggih. Nah, kula terjadi perdebatan. Wah, iki kelekan tok iki nggih. Lah piye iki yo? Ya kula tetep ngalah kalau gak disalami ra apa-apa. Bareng tak salami Pak, nggih. Dhek langsung ngeten iki. Belum dilajak coba bayi nggih. Bareng ngoten iki, kula rada ngilu jarine nggih ati kula, nggih. Rampung kula salam pun monggo Mas. Assalamualaikum. Kula pas ninggalke majelis mereka berlima Pak. Wong siji mau ngomong aku krungu. Kendaraanku ning kono. Pusat timur sama aku lagi cerekane nek. Oke lho. Penak ae aku. Aku nek padha udah kewo. Diatinku pengen tak bajul dan sirane kok nggih. Jenengan pirsa Pak, kula sosokan mlipir keri opone tak gawe skenario. Kita dadi meneh bagi nggih ngapunten tak kula kesupen dewa tengen kamar mandi ten apa kula umbah tak tangan kula. Iya. Pak ngoten niku enek ngandani ora tenan ta, nggih tenan.
Makanya pun rasa malu niku penting. Tidak hanya di dalam masjid, bahkan sampai di luar masjid, Pak. Ataupun di tempat-tempat kita sedang apapun lah, makan ataupun yang butuh yang namanya ilmu. Kalau niku pernah ngomong bahasan Bukhari kemarin toh. Masalah tentang rasa malu. Kalau niku dicerita Pak, nggih. Kalau niku kalau ben yo maem kali kanca-kanca pondok niku Pak. Maem teng nggih Pak No niku lho Pak, nggih. Teng nggih Pak No sing anyar rame kok. Lah niku lak dijak kula. Oke lah bareng ngajar mriku. Kula nunggu Pak jam 8 bengi. Kan teng wingi niku apa? Bar niku kula pesen aman teng mriku. Samping saya, kita niku bertiga di sini, nggih. Kula Mas Ari sak Bais. Sampingnya teng mriki niku enten gerombolan perempuan bokong 5 enten nggih Pak, nggih. Niku kula gagas jane model niki wis dijab-bijab bisa sakit dan ngoten niku Pak. Nggih. Pertama kula rame gagas. Ning pertama Pak, mulai rada pengin gagas gara-gara Pak. Guyu cekakaan kaya bajah iki Bapak. Wah. Ning kula mboten pengin gagas. Wis biasa wedok ngoten niku akeh turak-turak, nggih. Bar niku kula mangan rata gagas Pak. Lho samping kula nggih, bar ngoten pas kula nembe nggoke usus sundukan usus ning lambe kula, pengin tak jipuk, pengin tak cokot. Dek iki crita kaget Pak, kon 5 kanca-kancane. Ngomong biar-biar ngomong lho saya suka. Ngapunten nggih. Coblote. Wong wedok nek. Kula nangan usus rasane langsung kaya uyut jarang. Nggih. Lah krungu kalimat combrote. Combrote niku kula terakhir krungu niki SMP. Lajeng malam hari itu kula langsung entuk murojaah ngasih mati insyaallah lali niki. Sempet lali niki Pak, sempet lali gara-gara kula tidak akan sudan. Gara-gara kalimat combrote niku lak wis niku adoh banget nggih. Niku kula sempet lali. Gara-gara kelingan niki Pak, insyaallah sampai mati sampeyan ra bakal lali combrote gitu kan Pak nggih. Wong wedok jilbaban kabeh Pak. Lambene buane cobrote. Hah? Kok ngerti? Wong wedok ngoten niku. Ya Allah Pak, langsung Pak yang namanya seorang laki-laki nur paling ku nek yo mirsani wong wedok ngoten niku wis rane ayu-ayune blas Pak. Wis langsung gila. Wong wedok ngomong kaya ngono kasare. Yo lho buan terengiran Pak. Mungkuli wong lanang gilani Pak. Iki sebenarnya bojone ya Allah dadi manusia terdolimi di dunia dan akhirat iki. Nggih. Soale apa? Urung rabi wis coba-coba kok. Nggih. Arek rabi digojoni bojone terus iki Pak, nggih. Makanya pun medeni iki Pak. Lambe niku termasuk salah satu hal untuk menitik tingkat derajat kapasitas ilmu manusia. Makanya orang lah wong wedok ngomong pengen iki langsung gila kok nggih. Dadi kelingan nganti saniki mesti cari maneh niku wis ramping lali nggih. Combrote guyu niku wah wis tenan nggih. Sadis niku. Ah makanya Pak, iki termasuk adab. Makanya dalam masjid itu termasuk adanya apa kita menghadirkan rasa malu. Tapi ingat saya punya satu hadis riwayatnya Anas bin Malik teng Sunan Tirmidzi. Wa taqum musa hatta yatabahan nasu fi masajid. Tidak akan pernah terjadi hari kiamat sebelum nopo manusia berlomba-lomba dalam bermegah-megahan masjid. Ini penting Pak. Makanya ini catatan untuk kita semua selaku takmir. Jangan mudah-mudahan terlalu megah-megah dalam masjid. Karena ini alamat dari tanda kiamat. Niki. Sebelum terakhir, selanjutnya apa Mas? Saya punya satu hadis. Ini ingin saya sampaikan dari dulu lali terus. Tentang riwayatipun Abu Dawud, riwayatnya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Cukup. Rasul sallallahu alaihi wasallam ngendika, "Idza wujida rajulu yabi'u aw yabta'u syai'a," nek jenengan teng masjid, nggih, mirsani ana wong niku jual atau beli. Nggih, kullahu katakanlah la arba Allahu fi tijaratika. Katakanlah kebahagiaan. Demi Allah, seakan-akan kamu tidak akan pernah mendapatkan untung dari jual belimu. Taib, nggih, fa idza wujida rajulun yunsidu dolatan. Kalau ada seseorang di dalam masjid mengumumkan barang yang hilang, kullahu la radallahu alaika. Niscaya Allah tidak akan mengembalikan dari hartamu yang hilang. Niki Pak, Bang dipirsani 2 poin penting. Pelarangan apa sing pertama? Jual beli teng masjid. Niki hilangnya jare dawa. Mas, jane nek halaman masjid mriku, latare mriki, di luar pagar, di dalam pagar. Endi to Mas disebut di dalam masjid? Ini kalamnya panjang, tapi ini pulau punduk hukumnya perkataan yang rojih dari pendapatnya Nawawi, Ibnu Hajar al Asqalani. Misal niki bangunannya masjid jenengan Pak, niki halaman parkire, niki halaman bermaine, niki pagar mengelilingi, niki dalan misalnya dalan Al Bakri, yang dinamakan masjid keutuhan niki.
Nggih, adapun yang dianggap luar masjid adalah di luar pagar. Mula nek dodolan teng jaba niki angsal. Nek dodolane teng mriki ora entuk. Nggih, haram mboten angsal. Jenengan aja dodol napa mawon, termasuk niki wong sing ngiklan napa mawon brosur ning nggon papan pengumuman masjid umroh. Ra entuk suwek sliding sing masak niku wanen. Atau melu pengajian kita nggih. Terus misal wedhus pas Idul Adha ra entuk. Boten angsal niki, nggih, teng mrene masjid, pamflet-pamflet, nggih. Terus napa mawon terserah lah, nggih, apapun yang berhubungan hukum jual beli, nggih, boten angsal. Apapun itu, nek di luar pagar silahkan, boten napa-napa Pak, nggih. Makanya saya mengomentari setiap masjid yang di dalamnya ada model komersil, yang kedua napa? Yang ada poster dan itu ada gambarnya makhluk yang bernyawa. Gimana bisa Pak, wong sholat itu di tempatnya sholat undang malaikat rahmat. Mbok pasangi sing jenenge poster ada gambar makhluknya. Entah niku donasi Palestina apapun donasi Papua Nugini terserah. Nggih, sing genenen gambare makhluk bernyawa niku menolak malaikat rahmat Pak. Tempel langsung. Nggih. Nah niku. Terus kalau berjual beli silahkan di luar masjid, nggih. Niki yang selama di dalam pagar adalah masjid. Niku Kauliya Ibnu Hajar kali Nawawi. Yang terakhir apa? Hilang. Lain itu jenengan ngomongke barang hilang, tapi barang temuan, ditemukan kunci, ditemukan perhiasan, ditemukan duit, nganggo ning masjid tenggen ngarepan. Utawi enten papan cantolan, kunci dilebeti kini barang hilang. Silakan yang merasa kehilangan silakan hubungi. Boten angsal. Maka menghilangkan pengumuman dengan sinopo angsal, tapi nyegato ning jaba pager. Enten wong metu kelangan boten, bu kelangan boten, satu-satu. Lah gimana caranya harus gitu? Nek boten jangan bunga-bunga temen iku monggo terserah. Tapi untuk mengumumkan di dalam masjid itu dilarang dalam hadisnya Abu Hurairah di Sunan Abu Dawud. Pun insyaallah kita lagi sallallahu alaihi wasallam.